tatanan piring. Tatanan Itu piring. sego rak lawane mungkin ada kuahnya juga. Iya. Nah, wis sendok kudu murep, manggone pernah ning sisih tengen. Sisih tangan. Warane Nur Sirah kan rada saru. Ya. Sing kedua kelek. Bener iki. Yo nek ya kan ngono. Yo nek Raden iki Mang Wahim to watuk, nuwun sewu. Itu to wae. Ora. Kok iso bayang? Nah, terus anu neh sing viral lagi gurung suwe. Kuwi wong nyinom ning daerah endi ya Gunung Kidul apa Kulon Progo daerah pesisir selatan. Ya. Kuwi wong nyinom ki kaya kraton kae. Dadi lungguh ndodok terus Apik ngene. nyunggi ngene isih apik kae kaya kraton-kraton kuwi. Lah nek ning kene Jenenge. ijek ora ngono kuwi. Apa malah enek bentuk tata cara liyane lho. Nek aku dhewe iki lek ndak ngerti ya tata carane sing wong jaman biyen, wong sepuh-sepuh biyen ndak paham. Sing tak ngerteni saiki iki ya wis ndenek tapi pas nggawa kuwi lek iso ning ndure udel. Apa ngesor dodol lah. Ya. Aku dadi nggawa ki modele ngene karo lek iso adoh kaya irung utawa tutup. Dadi misale si Raden iki Mang Wahim to watuk, nuwun sewu. Itu to Ora. Kok iso bayang? Ya. Muncrat. Oh, tahu saya kan enek masker lah iso ya masker. Kan ora nggawa panganan enak berono watuk. Sampai Mungkin sebelum masa pandemi lek upama para juru lati kuwi mau nganggo masker malah ndak sopan. Nah, bener kan? Iya. mergo dikirane wah iki mambu apa. Ngono kuwi. Bener. Kaitan kaya sing anu kuwi mau ya. Sing tok laku dodok nggawa leser ngene kuwi. Aku ya mung diceritani biyen kuwi. Yen jare simbah biyen sadurunge usum sewan terok anu kuwi. Kan wong duwe gawe kuwi wong sing kelar duwe gawe biasanya mesti sugih. Bisa duwe ya to. Nah, kuwi lek wong sugih duwe omah ki mesti omah Jawa kuwi kan lek cara Jawa Tengah ra ana pendopo to. Iya, bener. Nah, lek wong kene luwih kathah bale. Bali. Terus Brenggitan terus omah kampung. Nah, yus kuwi sing enek sentonge telu dan sebagainya, enek omah pawon gandong kuwi. Nah, bale kuwi mau mergane anu apa kaya pendopo. Jane ya padha ae. Pendopo sing digedhong Eneng pageri. ditembok. Mbuh kuwi kloneng apa-apa sing apa istilahnya kena dengar pasang knockdown. Nah kuwi. Knockdown. Nah, yen kuwi nuju duwe gawe kuwi dicopoti. Nah, kuwi lak bale kene kan mesti enek gebyok. Iya. Ana gebyoke lah. Kuwi nganten kuwi dicepaki kursi nang kono dilungguhke nang kono. Nah, tamu-tamune iku nang bale ya do lesean. Nah, mulane nek ladene kuwi mang sinomane mesti laku dodok dan sebagainya. Nah, seiring perkembangan zaman kan malah ono sewan kursi sing biyen ku kursi ya kan. Iya. Kursi. Nah, kuwi Bisa kursi plastik. malah lungguh nang anu anak mejane dadi ya nang dodok kuwi dan sebagainya pokoknya ora oleh nang ngisor nemen ning ya ora oleh kecedeken nang amit sewu cangkem. Iya. Aku rada kasar ae. Iya. Kulino kasar. Berarti Nah, kuwi ya. Iki ya. Nah, kuwi digawa nyedak anu engko ana among tamu. Among tamu engko ngelung-ngelungke. Oh, sampai marine maman iki apa? Oh. Diaturne ning tamu-tamu kuwi. Tamu-tamu. Nah, istilah among tamu sih ya, aku tak nyelani. Iya. Istilah among tamu nang kene bergeser dadi sing ngaturne panganan. panganan kuwi mau. Nah, mungkin kan lek ning Jawa Tengah among tamu sing Ngomong Nama tamu ya. namane Iya. tamu. Nyalami. Nek gunaku kuwi ngomong tamu kuwi
Sing pertama kuwi ngarahke lelenggane tamu. Ah. Kan ana biasane tamu kan ana sedulur, ana besan, ana undangan biasa. Ah. Ana reoni biasane. Ah. Nek aku ana reoni, sistem reoni. Oh. Nek guna kuwi reoni SD biasane diundangi. Terus Ah. ana kanca-kanca ya nek kuliah ya kuliah, ana kancane khusus kancane si manten, Ah. kuwi ana dhewe. Ana kan biasane kan nek sap-sap kursi ditata ngene. Iya. Lah ana sedulur dhewe, ana anune dhewe engko nggon wedok dhewe ngono kuwi. Cepakne ngono. Tapi sing ngarahke kuwi among tamu, lanang ana, wedok ana. Karo among tamu sing loro tugase manggakake. Manggake tamu ngono. Dadi sakwise sinoman iku ngguehke pasugatan, paran kuwi bar kuwi monggo-monggo di kon kuwi among ngaturi. tamu. Lah engko sing ngedhukke apa ya panganan iku ana dhewe. Kuwi ya dalam satu grup nyinom kuwi mau. Iya. Yen kene among tamu ya sing mringgake, sing minarakne, sing ngaturi anu, bahkan ya anu sing ngelung-ngelungke kuwi jenenge among tamu. Among tamu. Lah yen sing ning ngarep kae kuwi terima tamu. Terima tamu. To basa blokone mbiyen jarine tampa daya. Ya. Kuwi biasane ku nglibatne Pak Lurah kan ngono kuwi ning kene. Nganti Pak Lurah. Heeh. Pak Lurah. Pak Lurah wajib tampa daya. Oh. Ngono Oke. kuwi. Perangkat desa, perangkat sekitar khususnya anu Pak Kasun ngono kuwi, Pak Dukuh. Ana istilah Pak Dukuh lah Jawa Tengah ya to. Nek nggon aku ya aku ora ngerti daerah ya tapi nek sing khusus among tamu sing nyalami tamu kuwi mesti sedulur gede keluarga besar. Tapi sing sepuh. Sing paling sepuh-sepuh ya kaya berarti ana nom-noman ya Pak Dene, mbah Nise ya mbah-mbahne, tunggale mbahne. Lah wis diaturi dadi among tamu. Lah engko sing mau kleru, mau pramugari nang jenenge. Sing ngatur-ngatur kuwi mau. Oh, Pramugari kuwi iso tangga sing paling cedhak. Sing ngatur wis sapa. Tapi tetep dhek mesti duwe pengetahuan, si manten iki duwe iki kancane mantene. Iki sedulure adoh. Iki tamu sak RW atau sak desa, kanca apa mesti ngerti. Oh, kuwi berarti sing dipatah sing paham karo Sing paham karo RW kuwi. taulane sing. Tapi nek iso kuwi di luar keluarga. Mergo keluarga ki pancen terape ning nyalami tamu dadi among tamu kuwi. Kuwi. Iya. Aku malah balik sing laku dodok kuwi ya. Aku dadi kelingan jagongan karo Pak Kang Adi Wisnu Utomo. Blitar. Wingi kan sempet mampir ngono to. Belione kuwi lagi apa ya? Dadi salah siji sesepuh ning apa jenenge kebudayaan ngono lah. Eneng ning desa piye ning ngono kuwi. Komen pegiat ora pegiat yo. Sing ngampu kabudayane ning desa. Nganti ning si kuwi ya, sangat jiwe desane. Lah kuwi iki lagi eneng pembahasan bab laku dodok kuwi. Beliau bahkan nganti atur-atur bareng. Atur-atur ya nyinom sing laku dodok kuwi. Pak Adi meh uripno kuwi meneh. Dadi eneng pelatihan, kepingine ngono, Bu. Kapan kelakone kudu ngerti. Nah, yen miturut ceritane Mbah ya. Nah, kuwi biyen selalu ada pelatihan seperti itu. Eneng pelatihan rutin. Heeh. Tapi kelasnya apa ya lingkungan, perlingkungan. Jadi ya sing nom-noman. Lah kene diarani nom-noman meskipun berkeluarga. Kuwi disebut nom-noman ketika di bawah umur sekitar 40 atau 45 kuwi disebut kanoman. Senajan duwe anak. Kuwi. Iya. Nah, sing mula kene ndak apa kaitan sinoman wong rewang kuwi ora nglibatne Karang Taruna sing atas nama organisasi ya. Kuwi wong sekitar sing wis diaturi selagine isih rasa angkat junjung ya ngrumangsani lek umure di bawah 45-an kuwi ya wajib laden meskipun tidak terlontarkan aturan kuwi. Oh, Ngono kuwi.
ini jenengan mati. Mesti parameter nom apa ya Sinoman terus melu Karangtaruna kan tiap daerah duwe Kriteria. Iya, bener. kaya ngono aku ngopo kok jenjang dadi apa ya anggota Karangtaruna kuwi iki SMA kelas 1 nganti guru tekan duwe bojo karena memang nom-nomane akeh. Bahkan sak RB kuwi ana nggunaku wae ana rong grup Karangtaruna saking Oke. akeh lho bahkan Nom-noman kuwi. sak organisasi iso nganti 40 nganti 50 nganti 30 munggah lah. Iya. Kuwi kan wis bagi desa kumpulan kuwi wis kebak ngono. Wis guyub wis akeh ngono lho. Iya. Ya ngono kuwi. Termasuk sik kompak ya. Iya. Iya lah terus Khas kaya gunung banget itu. kaya nek apa jenenge nek Klaten kuwi mau nek gunung daerah gunungan kono nek aku ora ngerti sing jaman biyen ki wis nggo kursi ora ya tapi kuwi nek soal apa tamu kuwi lesehan kuwi biasane ning acara-acara ngaji terus tahlilan keduen sing plosone kan ploso Jawa ngono. Oh iya. Nek aku ladene ora malah saru yen ndodok terus nengah ngono iki. Kan kloso kan mung Iya. sepiro to. Iya. Apa meneh nek ndodok terus nek nggawe aturan nggawa baki. Dene apa jenenge? Leser. Leser. Ini Nah, jenenge leser. baki. Baki. Gonku nampan tetep. Yo, nampan kan wis bahasa Indonesia Ya ya. Indonesia kan cara Melayu. Cepet e. Cara seberang. Nah, baki kuwi ya kuwi mau padha apa sak dhuwur weteng ning ora entuk sak dhuwure sirahe tamu. Nek aku ndodok, wong ndodok angel. Sing kedua nglewati panggonan sing sempit kuwi mah kan repot arep skillful tenan kuwi. Arep piye nyeleh kene ngono. Lah nyelehke kuwi saru yen mung tangan siji. Ngono. Mesti ngene. Lah kan kudu ngene, kudune ngisor dan ora entuk apa kena segone atau kena jijine kan kadang ngono kuwi to. Iya. Lah ngono kuwi lah makane nek pas lesian ya gur teko nggon pas sandalan iki lho nggon tepi anu kuwi baru wis banyu mili. Dadi kuwi wis sah. Cuma nek ngelongke kuwi ya Tangan loro. alon-alon tangan loro sing pemane gancen ndoke kudu mengurep. Padha. Tatanan piring. Tatanan Iku piring. sego rak lawane mungkin ada kuahnya juga. Iya. Nah, wis sendok kudu murep manggone pernah ya ning sisih tengen. Sisi tangan. Terus jadi nulung ke gelas. Semisal iki gelas iki sing dawa, modelan kan mesti dawa ngono kae. Coklat ngono. Kuwi lek ngaturne ora oleh ndumuk ngen lambenan Ora kene. oleh. Nah itu kudu sing kene. Nah, loro. Ngene ngono apa ngene ngono. Ah. Nek mau kan wedange mesti panas. Ya anget panas lah. Kuwi karena ora mungkin to ngene. Iya. Yo kok ngisor terus ngene nyak karo jagane gen ora ya numplak apa kepanasan. Intine aja ning nggon apa pinggiran nggon lambe. Kuwi saru, kuwi wis kuwi larangan. Nek kaya wedang iki ora entuk mumpluk ngono. Ora. Nah, teh kan nek bar dicor kan kadang mumpluk. Ono umuke kudu dilak iki. Makane tips wah gitu ya. Iya. Kamu belum kan biasanya saat nek zaman saya kan gawa termos gede, bocor nih lho. Di kenoke anu dimiringke, kenoke pinggirannya alon-alon. Nek wong awam kan langsung cur. Lereng tengah ngono kan maling Cur, masuk saya muduk ngono kuwi. Lah nek saiki nek kaya Laden pas ning nggon apa ya wis kursi entah ning gedung entah ning apa. Ya intine padha ora entuk. Dadi ora kaya pramusa jenis restoran sing nggo dhuwur ngene kaya kadang kaya apa ya nun saya kaya sewan apa catering. jenenge sewan catering Iya. kok anu wis kan ngene iki. Ngene iki Iya. ngelongke siji ngono kuwi ora tek trap. Mergo sing pertama ning dhuwure, mesti ning dhuwure. Sirah nduk apa barane nduk sirah kan rada saru. Iya. Sing kedua kelek. Bener iki. Yo nek ya kan ngono. Yo nek dalane kuwi ki apa? Nek biyen nek wong mantu ning desa kan ciut lho. Iya, Nek ngene mesti kelek. Yo nek pas antri. Nah ngono biasane kan apa jalan ora selalu mulus, mesti antri-antri le nyugoke wong nyugoke suwe banget. Tak ngene kuwi jek ngenteni apa pramugarine
monggo dianu. Durung nek keleke teles. Lah, sing noman iki mesti kayak terus wong rekoso. Memang rekoso, sing kedua sumuk, terus yo macam-macam ngono. Lah kuwi saru ngono kuwi. Mane kudu yo sing ngene iki. Iya. Maka wajar ngono kuwi mesti terjadi kecelakaan. Awak kan ono mesti siji SMA lagi anyak apa jenenge latihan among tamu, dilalah nggawa abot ngono. Ora kulino to ngewel. Arep menyerah mundur isen rawani nek wedi semeni arep maju ora kuat akhire numplak ngono kuwi. Lah karo resiko yen ngene iki mau yen barang kaya sego sing tanpa cairan ngono ya kan aman. Nek sop wah, nek Jawa Tengah ki Solo Raya terutama ki ono hidangan sop. Sing kuwahe ketika nggawa apa ya nggawa baking nggawa nampan kuwi mung obat sithik. Balian biar. Nah, kuwi ditakutkan ngutai tamu kuwi. Ya, ngono kuwi nek minaku tata carane ngono kuwi. Dadi apa ya Sinoman ki ya sakjane nek mau miturut tata cara kuwi ya ketat ngono. Ning sebenarnya saka kuwi malah dadi kaya apa ya enek peraturan sing bener-bener memuliakan tamu. Sing dadi intine kan kuwi jane. Iya, mulyakne tamu. Pikir-pikir ambiyen ya ngopo dadak ngukur ngelungke mangan wong yo apa wis rapi sandan rapi to. Nek menawa Sinoman ki wajib sepaton. Nek biyen sepatu pantopel. Kantor kowe wajib dadi arep nyinom wis nyetul iko, disemir, terus tuku komit. Biyen ki enek Gatsby kuwi lho. Beats ki lho, jak semono. Bisa nganti Gatsby kuning mati kaku ngono kuwi. Embodi neh tancu. Karo embodinan iku wis pasti. Kuwi ngono sang rokok ngono. Lah kuwi apa jenenge wis nggawa lah nek ngono kuwi ana seragam. Kene seragam ora sih, Roman? Enggak. Nggon ki seragam. Seragam. Dosaku ya pokok rambine rapi, patok. Nek aku rata-rata ya seragaman era batik. Kadang ya gur hem polosan ngono ya lho. Nek diane sing desa-desa pelosok kadang ijek hem-heman polosan kaya wong arep sidang ngono ya. Warnane kaya kelau-kelau kaya piye ngono kuwi, sepatune ijek stutan. Ngono kuwi. Ya, era-era ceritane lho ya. Era 80-an sik ngono. Nah, biyen jarene Simbah kan yen rewang Laden. Kuwi isik jarikan. Jarikane tandha resmi pancene. Nah, mari ngono. Jarikan terus kene iki tapi hem. Ya. Hem polos putih iku. Nah, terus ngetren-ngetrene anu kuwi ya sik akeh mengidolakan Pak Karno ya zaman ngono. Iya. Lha kuwi sandangane nganggo jas. Wow, jas. Ana sing nganggo jas. Dadi bar kok mau nganggo hem karo jaritan, kuwi nganggo jas. Celana celanan bahan kae ya sepatonan. Nah, suwe kan rasa sumuk. Rasa sumuk terus akhire mung katokan bahan kuwi karo bahan ya. Hem. Terus dilebokne disabuki. Oh iya ngono kuwi ora entuk nggawa kathok Levis. Wajib kathok bahan sing halus. Nek iso ireng. Ireng kene mbiyen. Terus ya kaya wong golek gawean apa lamar gawean ngono kuwi. Terus stop kuwi. Nah, cuma kan saiki perkembangan zaman kaya wong sing tuwa sing bener-bener biyen jaga tradisi ki wis ora ono. Terus turun temurun saka lanjute wis mulai melonggarkan apa ya wis penting kathok dawa, penting rapi, penting lemu sandangan ki ya. Iya. Pernah adus, rapi, terus wangi. Karo sepaton ngono. Mbok sepatu putih, sepatu apa wis ya kene pokoke ora sandal jepit. Ora salah kan ngono. Terus dhuwur batikan ngono wis ketok resmi. Nah, nek kene malah rada aneh nek apa? Becek iki sepatu tapi malah rada dipandang ra lumrah. Sama saiki generasi saiki. Dadi wong teko tamu ning nganten nggo sepatu iki malah
Aneh. Aneh. Terus nopo Mas? Sandal slop. Oh, tetep slop Oh, pas slop. ya. Slop utawa Sandal karfil. slop kan Ya. tertutup ya. Sepatu sandal. Sepatu sandal. Kuwi. Wah, kayak bapak-bapak banget. Heeh. Sepatu sandal. Wong nggonku kuwi ana kuwi lek rap batur manten sing oleh rada kutha ngono. Kuwi dianggap aneh lek ketika enek wong berdandan seperti itu. Kadang kan saiki ya enek ya sing wong kok kutha jagong ning desa kuwi sualan lepis terus kene sepaton, kadang mek kaos berkerah utawa ya hem ngono kuwi. Kuwi aneh, kuwi dipandang aneh sih. Ketok wong adoh. Oh. Wong adoh. Begitu wong kene ngono kuwi. Itu wong kene. Mesti ngirane wah iki batur manten kok kono ngono iya. kuwi. Lah aku iki kadang apa ya pramugari mau sing ngatur nganten kan ya ora mesti wong ngerti ya anu keluargane. Ya kudu jeli soal Sandangan. iki wong kudu wong desa iki. Ah. Iki sandangane, wah iki mesti kancane. Ngono kuwi. Oh iki kok diundang iki ya. Oh, berarti kanca SD apa kanca apa lah ngono kuwi. Dadi kudu duwe apa ya? Kudu duwe Sense kuwi piye, Cak? sense kuwi kudu ono. Misalkan karena wong jenenge wong desa kuwi mbok arep tangga mesti ngerti apa ya silsilah besar saka tanggane. Oh, iki isih tunggale kae. Oh iya. Oh, iki isih tunggale kae. Oh, ngopo kok dhek kuwi teko? Oh, berarti oh iya anu padha keluar canggahe apa padha buyute lah ngono kuwi. Dadi nek kudu duwe nek wong kota kan kadang tanggae ora kenal kok. Wong desa iki Iya. udah di apa ya kadang sak RT iki iso wae diurunut silsilah nduri iso petuk Iya. ngono kuwi. Heeh. Kuwi lek wong nggonku lek ngarani, "Oh iki kutonane kono." Kono iki turunane kono ngono kuwi. Turunane iya. Biasane nyat ya saling memahami, tapi kuwi sing sik apal ngono kuwi ngarani, "Oh iki turune mbah kae ngono." Kuwi sik keluarga kuwi arep kuwi sik dulur. Kuwi si Suto kuwi karo Sinoyo ki isih dulur pernah tunggal buyut ngono kuwi generasine ibuku. Kuwi isih apal. Tapi itu rapi yang tangga. Iya. Ngono kuwi sik ero. Nek kene saiki ndak ngono Mas yo. Ribet. Kaya masalah lingguh iki yo sapa sing dhisik. Heeh. Sopo dhisik. Nek aku lungguh kuwi sing pertama ya penting lanang ya lanang. Apa jenenge? Wedok ya wedok. Kecuali yang bener-bener kadang udan sing kebak apa udan. Kadang udan ono sing trocok. Kudu mendadak kudu awor. Kudu ngungsekke apa ya? Mindahke kursi sing yo. Lah kecuali ngono kuwi tapi nek kudu ngarep sing tuwa atau nem sing tuwa nek sak pengalamanku kok koyone ora ya tetep Ora. ning sing jenenge mbuh ya kene manungsa ning ndi wae wong nek lungguh ki rata-rata mesti milih katon nengah nganti mundur. Iya, tapi biasane kosong. Kuwi ra bocah sekolah ternyata. Ternyata ya wong sekolah. Iya, bener. Kene isin dari ngarep ngono. Anu sadar diri. Sempat asli di depan. Aku dhewe ngono. Iya. Nek kene iki mbuh yo sama Mas yo. Nek sing jenenge resepsi kuwi sing linggo deretan ngarep kuwi rata-rata batur manten. Ya. Sing tangga atau wong sekitar kuwi antara tengah ning mburi. Karo nang pawon. Ning pawon. Rewang mesti. Iya. Lah sing pokoke sing batur manten sak rombongan manten kuwi lek iso bagian ngarep dhewe nganti tekan tengah. Engko kecuali kondisi terope ora kebak ku lagi yo sak nggon-nggon malian. Pokoke sing utama ning terop iki lek iso batur manten. Batur manten. Pas resepsi enek temu manten apa pas ngunduhe mantu kan ngono kuwi. Oh iya. Padha. Wis mungkin ngono wae untuk bab sinom dulur-dulur RJ yang punya pengalaman yang mau cerita kondisi apa ya tradisi sinoman khas daerahnya masing-masing silahkan komen, silahkan cerita, kita berbagi pengetahuan di daerah kalian masing-masing. Untuk bab sinom sampai di sini dulu, kita lanjut ke
ke series lebaran, kita rasa-rasan soal pernikahan yang rasanya belum nikah semua. Jangan lupa rasanya belum nikah. Jangan lupa Skircap channel Randu Jembagar, dan juga di Spotify itu ada podcastnya kanal BBJ. Silakan Podkosan 69. 69. Sekarang apa? Akunnya kanal BBJ. Tetap kanal BBJ. Di Spotify itu ada sebuah podcast yang membahas soal tradisi dengan berbahasa Jawa tentunya. Itu yang tradisi yang dulu yang langka ya, yang dulu pernah ada, sekarang itu sudah jarang ditemui. Ya, silakan search di podcast atau di Spotify itu kanal BBJ. Di situ banyak ilmu-ilmu yang menarik. Itu dulu dulur-dulur RJ. Silahkan nantikan konten selanjutnya. Salam RJ. Salam RJ.